من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك صراط الذين أنعمت Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala ta'ala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala malik rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ilmihi bidarini amin ya rabbal alamin ya rabbal. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun utawi kono fasal suci. Waslun mayiti utawi ngadusi mayit. Takfinuhu lan ngulesi mayit wassolatu lan nyolati alihi ing atase mayit wa dafnuhu lan mendem ing mayit iku fardu kifayah dan fardu kifayah. Catatannya idza kana ing dalem nalikane ana sapa mayit ana iku musliman wong kang Islam. Ulida tur den lairake sapa mayit hayyan hale urip. Wa wajibalan wajib lidiniyin kedue kafir dini apa takfinun mendem salah apa takfinun mulesi wa dafnun lan mendem. Walisikti mayitin lan wajib kedue bayi keluron wali siktin lan wajib kedue bayi keluron mayitin kang mati sapa siktin apa sing wajib usulun ngedusi wakafnun lan ngulesi wadafnun lan mendem wala yusalla lan ora kena den sholati sapa alaihima ing atase dimi lan sikti. Waman utai sapa wonge iku mati sapa men oleh mati fi qitalil kufari ing dalem merangi pira-pira wong kafir ing dalem merangi pira-pira wong kafir bisa babi oleh mati wau bisa babihi sebab kital bisa babi ta'aluk kalih mata bisa babi sebab kital yukufina mongko den kafani sapa man den kafani fi thiyabihi ing dalem pira-pira dodotenan saniki fa'il lam takfi mongko lamun ora nyukupi apa thiyab ing man mata yozida mongko den tambahi apa alaiha ing atase asyab wa tufina lan den pendem sapa man mata wala yusalu lan ora kena den dusi sapa man mata wala yusalla lan ora kena den salati sapa alaihi ing atase man mata wa aqallul husli utawi luwih kedhiki-dhike ngedusi iku izalatun najasati ngilangi najis wa ta'mimu jami'i basyarihi lan meratani sekabehane kulite mayit wa sya'rihi lan rambute mayit wa in kathifa wa in kathifa bil aujah salasah kulun sahih wa kulun muhtamil senajan ketawa apa sya'ar maratan kelawan saembalan oleh husul wongih maratan kelawan saembalan husulnya tadi bilma iklawan banyu al-mutahhiri kang suci turun cekake apa mak wa qalul kafni utawi luwih kidike ngafani utawa ngulesi iku satiru jamil badani barang kang nutupi sekabehane badan wasala satu lafa ifalan telu pira-pira lapis liman keduwene mayit karoka kang ninggal sapa man ninggal tirkatan utawa tarikatan ing tinggalan zaidatan kang luwi apa tirkah luwi ala dainihi ing atase utange man walam yusi lan ora wasiat sapa man ora wasiat bitarkiha kelawan ninggal ing salasu lafaif aqallu sholati utawi luwih kedhike nyolati alaihi
yen to niat sapa syahas niat fi'las sholati ing lakoni sholat alaihi ing atase mayit wal fardhu lan niat ing kefarduan wa yu'ayyina lan yen to nertentokake sapa syahas wa yaqula lan yen to ngucap sapa syahas ngucape Allahu akbar ing lafal Allahu akbar oleh ngucap wa huwa hali utawi syahas iku ko imun wong kang ngadeg utawa jumeneng ing qadara lamun kuwasa sapa syahas sumaya qira'a nuli yen to maca sapa syahas al-fatihata ing fatihai kitab Quran sumaya kula utawa surat Fatihah kenging sumaya kula nuli ngucap sapa syahas nuli yen to ngucap sapa syahas Allahu akbar ing pengucap Allahu akbar sumaya kula nuli yen to ngucap sapa syahas Allahumma sholli ala Muhammad ing pengucap Allahumma sholli ala Muhammad sumaya kula nuli yen to ngucap sapa syahas Allahu akbar ing Allahu akbar Allahumma firlahu warhamhu ing tersane Allahumma dukusi Allah infir mugi ngapura Tuhan lahu maring mayit warhamhu lan mugi melasi Tuhan ing mayit sumaya kula nuli yen to ngucap sapa syahas Allahu akbar ing pengucap Allahu akbar assalamualaikum wala buddha lan ora bisa semuge wala budalan ora bisa semuge fiha ing dalem salat mayit ora bisa semuge min syuruti sholati saking pira-pira syarate salat wa tarkil mukilati lan ninggal pira-pira barang kang batalake wa aqallu dafni utawi luwih gedhe mendem iku hafratun ruangan siji taktumu kang bisa nutupi apa hafrah nutupi raihatahu ing ambune mayit wa tahrisuhu lan bisa njaga apa hafrah ing mayit njaga minasibai saking satu galak pira-pira satu galak wa yusannulan den sunahake apa ayu ammako yen to den jeroake apa qabr den jeroake qadra qomatin kelawan sak kira-kirane detik yakni detike mayit wabas totin lan sak epek-epeke wabas totin lan sak pengawi ngene wabas totin lan sak pengawi wa yuwas sa'alan yento den ambakake apa kubur lan yento den ambakake apa kubur wajib bulan wajib apa taujihu madhepake ing mayit madhepake ilal kiblat maring kiblat pasulun utawi iki kono fasal suci watajibulan wajib apa zakat fil ibili ing dalem unta wal bakari lan sapi pira-pira sapi wal ghanamilan pira-pira wedhus wa tamrilan kurma wa zabibilan anggur wa zuruilan pira-pira koko al muktatati kang den alap pikuatan apa azuru halatal ikhtiyari ing dalam tingkah permilih wa dhahabilan emas wal fiddatilan perak wal ma'dinilan tambang atau pelian warikasilan bondolikas minhuma saking karone dhahab wal fiddah wa amwali tijaratilan pira-pira bondo dagangan wal fitratilan wal atau kalih az-zakatu nggih wal fitratu lan wajib apa zakat fitrah wa awalun nisabil ibili utawi kawitane pira-pira nisabe utawi kawitane nisabe ngoten unta iku khamsun lima wa minal baqari lan saking pira-pira sapi iku salah sunat 30 wa minal ghanami lan saking pira-pira dus iku arbauna 40 dadi fala zakat mongko ora ana zakat iku maujud ila iku wajib qabla zalika ing dalam saturune mengkono andisab wala tudalan ora bisa semuge minal hauli saking setahun pada zalika ing dalam sakwise mengkono nisab wala tudalan ora bisa semuge minas saumi saking umbaran
fi kalain ing dalem ora-ora mubahin kang den wenangake apa kala wa la takuna lan yen to ora ana apa saimah ora ana iku amilatan kang mergawe apa saimah Faya cipu mongko wajib fi kulli khamsin ing dalem saben-saben limo minal ibidi kang saking pira-pira unta apa syahatun wedhus siji wa fi arba'in lan ing dalem 40 minal gonami kang saking pira-pira wedhus apa syahatun wedhus siji jaza udhnin nyatane powelane wedhus gibas wa awsaniyatu ma'zin utawa powelane wedhus kacang wa fi kulli salasina lan ing dalam saben-saben 30 minal bakori saking sapi apa tabiun pedet siji summa in zadat muli lamun nambah yuta ngluwi apa ma syatuhu rumangkange syahas nambahi ala dalika ing atase mengkono nisab mazkur ya fafi dalika zaidi mongko iku tetep ing dalam mengkono tambahan utawi tafsir utawi tafsir ini perinciannya ya tambah ketika satu nisab lebih berapa atau dua nisab itu ditambahkan wajib bulan wajib alihi ing atase syahas apa ayat ta'allama yento belajari sapa sahas yento belajar sapa sahas ma ing barang aujabau kang majibake ing ma sapa Allah Gusti Allah taala halim mahulur Allah majibake alaihi ing atase sahas fiha ing dalem masyiyah fiha ing dalem masyiyah masyiyatuhu wa amat tamru anapun utai kurma wa zabibulan anggur wa zuru ulan piro-piro gogo iku fa'awalu nisobiha mongko utai kawitani nisobe salasah tamar zabib wa zuru iku satu ausukin 5 piro-piro wasak wa hiya utai satu ausuk iku salah sumiati so'in telu piro-piro sok 300 piro-piro 300 sok bisa ihi kelawan so'i Kanjeng Nabi alaihi salatu wassalam wa yudamu lan den kumpulake apa zarul ami gagani setahun ba'duhu nyatani sebagian zaru dan kumpulake ila ba'din maring sebagian kang meneh walayu kamalulan ora kena den sempurnaake apa jinsun jenis siji dan sempurnaake bijinsin kelawan jenis kang meneh wajibulan wajib apa zakat bibudu isolahi sebab pertelane bagus wasdidadil hubbilan dadi atose wiji wajibulan wajib fiha ing dalam salasah yani tamer zabib zuru opo al-khusuru sepro 10 catatannya ilam tusko lamun ora den sirami opo salasah bimuknatin kelawan ongkos wanis hulu lan wajib opo separone usul insukiat lamun den sirami opo salasah den sirami pihak lawan muknah wa mautai barang zata kang luwi opo mah luwi ala nisobi ingatase sak nisab iku akhraja ngetokake sapa syahas minus saking ma bikistihi kelawan bikistihi oke mana saya sudah
bikistihi kelawan wa mazata ala nisab akhraja minhu bikistihi lawan bebenerane mazada ngoten mawon nggih. Jadi meskipun cara gampangane wau satu nisab, kemudian satu nisab lebih napa jenenge 10 kilo misalkan. Nah, artinya meskipun sedikit saja harus dikeluarkan sesuai dengan mazada. Ngoten nggih. Wala zakata lan ora ana zakat iku maujud utawa iku wajib fi ma ing dalem barang dunan nisabi kang kurang sekonak sak nisab kang kurang sekonak sak nisab illa ayata tawwa angin yen to gawe tatawu yen to gawe krana Allah sapa sahas utawa gawe tatawu sapa sahas wa amma dhahabu anapun utawi emas iku fanisabu mongko utawi nisabe dhahab iku isruna 20 apane mithqalan mithqale wal fiddatu utawi nisabe perak iku mi'ata dirhamin 200 dirham wajib bulan wajib fihi ma ing dalem karone dhahab wal fiddah apa rubul usyuri seperpapate propuluan seperpapate propuluan wa ma'te barang zadakan luwi apa ma iku fa bihasabihi mongko tetep lawan hitungane mazada wala budalan ora kena ora fihi ma ing dalem karone zahab wal fiddah minal hauli saking setahun illa ma angin barang hasolakan hasil apa ma hasil min makdinin saking pelian orikazin utawa bondorikas fayukhrijuha mongko ngetokake sapa syahas ing zakat halan ing dalem saknalika ketika hasil dari makdin aurikas ya harus ketika itu wa firikazi lan iku tetep ing dalem bondorikas al khumusu utai 1/5 wa amma zakatu tijarati anapun utai zakat dagangan iku fanisabu mongko utai nisabe tijarah iku nisabu kaya nisabe barang iku nisabu kaya nisabe barang usturiat kang den tuku apa nisab salah kang den tuku apa tijarah bihi kelawan ma minan naqdaini bayane saking lukut loro Thomas lan perak wala yu'ta baru lan ora kena den bilang-bilang apa wala yu'ta baru lan ora kena den wilang-wilang apa nisabuma usturiat minhu illa akhirul hauli angin ing dalem akhire taun angin ing dalem akhire taun wajib bulan wajib fiha ing dalem atijarah apa rubu usyuril qimati seprapate propuluane rega wa malul khalitoini utawi bondone wong kang momoran loro awil kulatoi utawa bondone pira-pira wong kang momoran iku kamalin mufradi kamalin mufridi kaya bondone wong kang ijen munfaridi kang iku kamalil munfaridi kaya bondone wong kang ijen fin nisabi ing dalem nisabe ing dalem wilangan sak nisabe wal mukhraji lan barang kang den barang kang den tokake ila kamulat ing dalem nalikane wis sempurna apa syurutul khaltati pira-pira syarate momoran wa zakatul fitri utai zakat fitrah iku wajib apa zakatul fitri fitra ki juz'in sebab nemoni juz siji min Ramadan saking ulan Ramadan wa juz'in lan juz wiji min Syawalin min Ramadanin mboten nggih. Dadi lemanani min Ramadanin saking endi-endine wulan Ramadan wa juz'in lan juz siji min Syawalin saking endi-endine wulan Syawal ala kulli muslimin ing atase saben-saben wong Islam alaihi nyatane ing atase awak dhewe ne
muslim wa alaman lan ing atase wong alaihi kang iku wajib ing atase muslim nafaqatuhum utai nafaqah iman ila kang ing dalem nalikane ana sapa man ana iku muslimin pira-pira wong kang Islam ala kulli wahidin iku tetep ing atase saben-saben wong suci soon utai sak sok min wali bikutil baladi saking kaprae pikuwatane mengkono negara ida fadulat ing dalem nalikane ngluwi apa zakat ngluwi andaini saking utange kulli wahid wakiswati hilan sandangane kulli wahid wa maskani hilan omahe kulli wahid wa kutiman lan pikuwatane wong alaihi kang iku wajib ing atase man alaihi kang iku wajib ing atase kulli wahid nafaqatun utai nafaqae man yaumal idi ing dalem dinane riyaya walailatahu lan ing dalem wengine al-id wa tajibulan wajib apa niatun niat fi jami'i anwa'i zakati ing dalem sekabehane pira-pira warnane zakat ba'dal ifrazi ing dalem sakwise misahake wajibulan wajib apa sarfuha ngengokake utawa menehake mengalokasikan ing zakat ilaman maring wong uji dagang den temu sapa man minal fuqara'i hale saking pira-pira wong fakir wal masaki lan pira-pira wong miskin wal amilin lan pira-pira wong kang padha nglakokake utawa amil alaiha ing atase zakat wal muallafatilan wong kang den wal mu'allafatilan wong kang den ya Allah ya Rabbi ya Karim wal mu'allafatilan wong kang den ya Allah ya Rabbi ya Karim tutut apa kulubuhum pira-pira atine Allah mesti diinginkan hatinya ya baik mendekati apa keislamannya atau Islam yang urung batek kuat firqa bilan pira-pira kawula wal gharimi lan pira-pira wong kang utang wa fisabilillah lan ing dalam pira-pira wong kang perang ing dalam ngluhurake agamane Gusti Allah wa fisabilillah wong kang duweni dalan isine al musafir ayul musafir wala yajuzulan ora menang wala yajuzulan ora menang wala yuziulan ora nyukupi apa sorfuha misahake ing zakat ini termasuk tanazuk wala yajuzulan ora menang apa sorfuha wala yuziulan ora nyukupi apa sorfuha misahake ing zakat li ghairi maring liyane ya Allah fuqara ila akhirih li ghairi maring liyane fuqara ila akhirih faslun yajibu shaumi syahri Ramadan ila una umur sabal fatih. Ya Pak, ya terus ya Pak. Mau tanya Pak. PIP PIP ya Pak. Program Indonesia Pintar. Sing takone duwite halal orang. Niku dana PIP itu kan bantuan untuk sekolah, tapi digunakan orang tua untuk yang lain. Hanya bermodal sih. niki tafsil ada yang perbolehkan, ada yang tidak. Niku wali carane Tasarruful wali. Oke, telah. Artinya harusnya penafsiran itu ya kudu lebih tafsil lagi, tafsil tahta tafsil, ngarang ya tafsil. Maksudnya ada
Wali yang dimaksud umur ngoten lah. PIP itu untuk anak yang umur berapa? Umur piro ngoten lho? Dari SD, Hah? SMP, Oke. Sekarang kalau SMP itu sudah bisa tasawuf tersendiri apa belum? Sudah. Hah? Sudah. Nah iya, makanya ketika yang sudah bisa tasawuf tersendiri kan berarti tidak masuk. Arah dimasukkan tasawuful apa? Walad alal wali kan tidak bisa. Makanya cara anunya ya harus tafsir tahta tafsir tadi. Nah, saya setuju dengan ya yang namanya hibah itu ala syartil wahib itu memang ibarat di fikih seperti itu. Artinya bagaimana si wahibnya itu memberikan untuk memang keperluan belajar ya harus maksudnya harus digunakan kepentingan belajar. Mungkin ini akal-akalan liar saya lah. Kepentingan belajar itu apa kudu masuk di sekolahan atau boleh di rumah? Makani cahyo ngawet ora itu belajar no. Maksudnya artinya wahibnya itu memberikan iki kudu iki namanya dana untuk kepentingan anak sekolah, harus bayar sekolah atau bebas. Cara syaratnya apa? Sing pasti aja. Mau saya takon syaratnya piye? Pak, misal Hah? Cara kepentingan untuk sekolah atau kepentingan untuk anak sekolah? untuk makan boleh nih kok, saling kepala sekolahnya. Jelas, sama kepala semuanya. Matangnya. Untuk makan boleh kan? Nah iya, berarti kan artinya wahibnya itu ternyata yang penting keperluan iki nggo ora kudu bayar sekolah kan tidak. Untuk anak yang masih mengenyam masa pendidikan. Oh itu cara aku le nafsiri ngono ae. Jadi untuk anak yang masih mengenyam masa pendidikan. Jadi nek masih mengenyam masa pendidikan ya harus dipokoke permen yo kono. Sing penting canggih nggih sekolah. Tapi yo mbok tenanane piye wae aku ora ngerti lho ya. Artinya bagaimana ternyata nah, kemudian nek kok umpama si wahibnya itu memang apa? Cara gampang ini adalah abang-abang lambe, mana? Cara abang-abang lambe ngeten, koyo gampangane biasane nyangoni cah. Iki itu bahasa permen nggih. Lho iki nek ora abang lambe wajib nukokke permen. Bener. Lah ketika abang-abang lambe enggak masalah, ini kok ibaratnya lali. Maksudnya ini kok ibaratnya konteksnya teksnya bagaimana saya lupa. Saya ingatnya ketika ini memang abang-abang lambe, nggo pantes-pantes ngekei cantik gitu bahas permen gitu. Oh itu ini abang-abang lambe, wahibnya tidak menyaratkan secara seperti itu. Colok ada di wong areng ngekei cantik nggo tuku permen. Nah mungkin pengadatan negara ngekei cantik di sekolah itu nggo keperluan sekolah. Iki adate kaya ngono kuwi. Dene ora jane pemerintah yang ngerti iki ora mungkin di lebokke nang sekolah kabeh. Jadi ketika ya itu tetap untuk memecahkan satu permasalahan memang harus narasumbernya didatangkan. Kok urung ya meng napa nggih? Zon ngeten iki praduga-praduga. Mana lho. Jadi ya karang napa nggih? Ya nek masalah zon innadzon akdzabul hadis. Jadi nek zon itu tidak bisa dipertanggungjawabkan. Mana lho. Artinya kan kayak menduga-menduga saja. Oh ternyata untuk mencetuskan sebuah masalah yang memang sumbernya harus dicari tahu dulu. Ini tenanan apa orang? Untuk bayar sekolah, apa keperluan cah sekolah? Keperluan cah sekolah nang sekolah, apa keperluan cah sing nggih sekolah? Kan belum tentu dong. Belum ngerti. Sailnya kan belum tahu kedetailannya kan? Sailnya ngerti ora kedetailannya? Tidak bisa, kita putuskan di sini juga tidak bisa orang ngerti kedetailannya. Lah nek sing wau tak nganoke nek abang-abang lambe wis pantes-pantese. Asline ya arep bantu ekonomine wong tuwa sing di masa-masa ngeten iki sulit, ya cah men tetep lanjut sekolah.
Alah danane sithik Surapati digawe karo unduran. Unduran nek luwih akeh sing dana luwih akeh luwih gedhe-gedhe iki luwih akeh kuwi. Dadi ora patek diurusi ala jenenge semono-mono kuwi. Kira-kira ngono kuwi kira-kira Pak Tami luwih paham lah. Nah, jelas artinya tetap harus sesuai dengan apa yang disyaratkan oleh pembelinya. Tapi ketika syarat pemberi itu yang abang-abang lambe itu boleh dialokasikan kemana saja, yang penting itu kemanfaatan. Apa nih? Doa, permasalahan doa nih. Bagaimana mengamalkan doa pada Majmu'ul Syarif tanpa ijazah? Orang gurune maksudnya. Hah? Nggih. Contohnya ngeten wau tak oleh niku umpamane sholat fajar ngene ya. Terus len donga nggih apa sing diingati termasuk Ya napa innal isnad minaddin laulal isnad laqala man syaa masyaa. Jadi yang namanya sanad itu termasuk dari bagian agama. Ternyata umpama ora ono sanad, tidak ada sanad, itu pasti orang akan mengatakan apa yang dia inginkan, yang dia inginkan. Artinya yang namanya mencakup apapun itulah, mencakup apapun itu tentang sebuah keilmuan, apalagi doa-doa sing napa nggih. Sing teng mriku pernah saya katakan kan, teng mriku wonten doa sing teng mriku sudah merupakan cara penyusunnya atau mu'alifnya itu sudah mengijazahkan secara umum. Artinya setiap pembaca pun sudah dari mu'alifnya itu sudah diberikan mandat untuk mengamalkan. Dan itu biasanya memang doa-doa yang al-warid min Rasulillah. Jadi doa-doa itu sepanjang saking Kanjeng Nabi pun wonten, kemudian tinggal nukil mawon, dan ini biasanya penyusun juga sudah memberikan ijazah secara umum. Wis sapa sing arep ngamalke cara gamane mu'alifnya itu bertanggung jawab lah, bertanggung jawab orang yang mengamalkan seperti ini. Cara gamane kula lah, kowe ndonga duha itu ya ora ngerti biyen sing marahi sapa. Allahumma in kana rizqi fis samai. Iki sing marahi sapa ora ngerti. Semua ora hafal ngono wae. Saya lupa, maksudnya itu saya lupa. Jadi nggak ngerti dengan kita terus. Ya sekali lagi ketika mengamalkan doa seperti itu tetap sebaiknya tetap ada apa jenis ada sanadnya atau ada ijazahnya. Soalnya yang jenenge kita mau sampai ke sana tanpa meskipun mu'alif itu wis mengijazahkan ke seluruh orang, telah wis ora kamane, tapi kan orang secara langsung, tidak secara talaki, orang langsung ketemu. Dan itu kan kurang mantep lah. Cara ijazah langsung kan mantep loh. Kamu ngelakoni sholat ini, terus dongane diwaca ini kan langsung ketemu. Tapi nek ora patek ketemu iki arek mantep iki. Kadang sing pengarang apa Majmu'ul Syarif lho awak ora ngerti. Ora kadang iki pancen ngerti sapa sing ngarang. Hah? Mboten ngertos. Lah ora ngerti. Kan tidak tahu pengarangnya siapa itu tidak tahu. Jadi ya selamete, pokoknya yang selamat niku nggih tetap harus ada ijazahnya. Wis ora cara lamane nggih napa nggih mencari kita itu biar cepat sampainya adalah biar cepat sampai ya butuh yang namanya sanad, yang butuh ijazah. Orang enak apa? Orang enak sanad itu ndak kesuwen. Cara nganu iki numpak sepeda ontel karo pesawat lah. Nek ana sanad iku ibarat arep ning ndi nggo pesawat, ora enek mlaku wis sepeda ontel bane gembes
genjotane rusak meneh. Dadi kangelan tekan. Kangelan tekan. Ya padha tekane ning kan kangelan. Ora ngerti iki sapa sing nulis iki sapa. Pernah saya tanya itu ya salah satu guru saya nanyakan gini kok kaitannya dengan waktu itu saya tanya dengan Pak Bilal kaitannya dengan apa doa-doa Sayyid Muhammad sing dengan Abu Faraj. Terus saya tanya Pak Bilal, kalau pernah ngaji Abu Faraj, terus sebenarnya doa-doa niki pun otomatis diamalkan oh nek niki pun Sayyid mengarang itu pun sudah diberikan ijazah langsung sing ajeng ngamalke sinten. Tapi ada doa yang Syawarikul Anwar itu langsung harus diijazahkan. Wonten, jadi Abdul Faraj kumpulan doa-doa juga. Wonten Syawarikul Anwar itu pun nek niku saya tidak memberikan secara umum. Nek arep ngamalke itu harus ada ijazah khusus. Wonten. Ini rasa khawatir bertanggung jawab. Ya pentingnya untuk sangat penting. Bagaimana jika ada imam sholat yang tidak memenuhi standar tajwid? Maksudnya kan dia pengganti ngono. Hah? Sah mboten jamaah? Ya memang sebenarnya ini polemik yang sebenarnya nek tentang Indonesia itu tidak akan pernah berakhir. Standar tajwid yang anak kecil, dewasa bahkan orang tua ini pun akan mengalami penurunan ketika giginya sudah rendah. Jelas, dia nih fase kaya ngopo nek untune wis ompong tidak akan seperti ketika dilengkap-lengkapi. Nah yang iki cara gamane imam-imam mushola itu wis ngomong sepuh-sepuh biyen kae lho. Sing cara gamane yo memang pada eranya itu sangat fasih sekali. Pada eranya ke nganu untune palsu, yo untune ompong. Lah tapi arek ngomong yo rasa. Awakmu ribet men. Sebenarnya saya agak setuju lah cara gamane kon sholat khalfaman qala la ilaha illallah saya setuju, tapi ya harus ada hati-hati juga. Bener loh. Jadi ojo asal angger awis. Ojo asal angger, bener loh. Artinya kita juga harus menyatukan tentang ilmu tasawuf dan ilmu syariat, ilmu furuq. Maksudnya ngeten. Di fikih itu memang tuntutan, ya memang ada khilaf. Sebenarnya imam itu al-ahad diberikan ke aqrab atau diberikan ke napa jenenge afqah. Ini kan juga ada pertentangan. Siji ngomong sing aqrab, siji ngomong sing afqah. Tentang aqrab, yo jenenge bacaan Fatihah kok ora sesuai mahrotnya. Artinya yang sampai yang sampai merubah makna. Nek sampai enggak merubah makna ngoten kan kategori masih haram, bukan mubtil di salat. Nah, ini kan yang sampai mubtil bagaimana? Engko nek ora akrok kan ora ngerti. Lah meneh sing akrok ya memberikan tendensi juga. Lha iki nek yang namanya salat itu pasti permasalahan baru akan muncul. Oke, misalkan ketika lupa sesuatu, kok ora canggih iki arep apa? Misalkan kurang rakaat, aku kudu piye? Ora ngerti. Terus dhek lali diilekke imame. Kok manut nanggon apa diilekke makmum kok manut berdasarkan manut karo imam pun ini orang ngerti nek batal aslinya kan batal. Misalkan punjulan rakaat, subhanallah dikileke. Lho dhek ujug kok balik. Sebelum bana alal yakin ini malah membatalkan. Apa batal? Benar. Nah itu kan artinya polemik yang perdebatan yang enggak akan pernah habisnya. Cara gamane iki yo paling aman piye? Yo afqah, yo aqra wis golek paling aman. Ini kok orang ngerti bagaimana? Lah yang perlu diingat yang namanya sholat itu bukan murni secara bahasa tapi kekhusyuan juga diiktibar. Memang bukan syurut utama, karena orang syarat utama, tapi secara tasawuf kok yang namanya iki ahli tasawuf saya ngomong kok sholat nganti lali itu dosa hukum. Nanti loh. Ahli tasawuf sampai seperti itu. Sholat kok lali, maksudnya di dalam sholat itu lupa ini berapa hitungannya, iki lupa tahiyat, lupa segala macam, hukumnya dosa. Nanti loh, wajib tobat nomor itu. Nah, oke kan nggak menghukumi seperti itu.
Artinya harus satu kesatuan. Jenenge wong-wong biyen ki atine ya resik-resik. Ngono lho. Sing dibutuhkan itu bukan sekedar zahirnya tidak, wacane tok mboten, tapi hati sing paling pokok sing nyangkut nang kono itu nang ati. Lah mbok kaya ngopo wis fase kaya ngopo fikih oke tapi atine ra nyambung. Ora nyambung lho. Piye? Jadi bagaimana solusinya ketika wonten imam sing seperti itu? Ya nek arek wis tetep ora sandadak biworo-biworo wae imame ora sah. Ora sandadak wae ngono. Wis salat ya jamaah. Kemudian nek panjenengan kurang mantep diadah selesai. Boten masalah. Nek ora sandadak ngelek-ngelek ngoten niku boten masalah. Masalahnya saya pernah seperti itu. Teng Ploso waktu itu saya kelas 3 sanawi kalau enggak salah. Kemudian waktu itu pas Jumat saya roan ini kerja bakti. Nah terus kula Jumatan teng desa. Loh, kula bukan hanya saya, sak teman-teman sing melu roan wonten cah 5 niku ya do batin bar Jumatan iki batin. Lah iki wacane kok ngene lho. Tapi guru saya ada di depan saya yang melu jamaah. Wah, itu alim fikih sekali, bacaannya yo fasih sekali. Matur, Gus ngapunten. Lho Gus Udik niku yo jago basul masail ya. Ngapunten Gus nek kados kok niki wacane. Ya kula malah ditukani saya sakone dekani rumangsa ki apa jenenge sing diiktibar ketika salat ning wacane tok. Atine saking pentingnya ketika salat. Lho kuwi atine iki nyambung banget dengan Gusti Allah. Padahal beliau sangat fakih, sangat hati-hati sekali dalam masalah hukum. Tapi kayak indukan, dia tetap jam Jumatan ya nomor itu. Dia sepuh banget ya, wong wis sepuh banget. Lah nek cara gamane kaya awak dhewe sing entus-entusan mondok iku wis ora sak sawo dilawat. Nah, itu sekali lagi tetap ndak bisa dipukul. Oh iki ono imam mushola wis anu ya wis ompong wis ora patek jelas, ngono langsung dianu ya jangan. Ya tetep wis wong jenenge wong salat itu ya Allah. Lah kok kowe dadak nang ngarep jamaah semali sepi. Arep piye kowe kedosan ae. Ora bener ora jamaah. Jadi wis apa ya dibuat biasa-biasa saja lah. Ora usah terlalu keras seperti itu enggak usah. Yang penting padha rukune ayam kok ora mantep baleni ngono wae. Jadi kaidah yang tadi selalu aku mau Al-Faman ya la ilaha illallah itu untuk orang awam saja. Tapi bagi kita ya tidak patut berlaku seperti itu. Tidak terlalu mempermudah. Artinya butuh hati-hati, ning kudu mantep. Kudu mantep nek kuwi cara gamane iki ya wis sah. Adalah. Jadi napa nggih? Sing diiktibar akidatul imam saja wis lah. Jadi imame menurut imam sah, makmum sah. Satu, orang yang mampu menggunakan gas LPG yang di situ tertulis khusus untuk masyarakat miskin, hukumnya gitu. Tidak dilewani kok gas hijau. Untuk masyarakat miskin, tapi yang namanya itu orang ahli zakat mulak. Alhamdulillah, nek kula dilalah nganggo sing pink. Jadi aku arep jawab nyeneni aman nggih. Jadi ngeten. Sebenarnya aturan yang khusus masyarakat miskin ini itu cara gampangane sekedar himbauan atau memang aturan baru. Ngerti kan? Artinya ngeten. Kan kadang wonten peraturan sing di mana cara gampangane ahli, cara umpama ora dikai ora dikai pengumuman nanti akan lebih banyak orang memakai, orang-orang mampu memakai. Tetap dikai peraturan yang cara nganggo ya orang mungkin kena pidana. Selama ini tidak ada kan yang kena pidana. Lah iya. Berarti artinya ketika itu bukan aturan baku ora sing cara mane bahasa khusus masyarakat anu. Mbok umpama ono toilet khusus perempuan lho kok mlebu ya ora dosa. Asal nang kono ya ora ono wong wedoke ngono lho. Artinya
ngeten, itu bukan aturan negara yang baku pun kita bukan termasuk yang maksiat terhadap negara. Mengko umpama wong miskin terdolimi dengan tingkah laku kita, yaitu beda konteks. Artinya bukan maksiat negara nih, maksiat tengen permasalahan kue dolim, mau kue mampu kok tuku sing iki aslinya jatahi, merebut jatah lah bahasanya. Tapi nek selama itu yang miskin masih terpenuhi, enggak, no problem ya menurut saya. Jadi itu bukan aturan baku karena tidak ada orang pidana sama sekali tidak ada. Jadi kuwi aturan sing cara agama apa ya? Daripada enggak ada, engko nek ora dikai aturan kok tambah parah lingkunake. Ya wis gawe aturan ning ora masalah. Ngono kuwi biasa. Negara iki ya sok asline ya mesake nek arek ngekei pidana. Jadi hukumnya piye nganggo ya apa-apa ora masalah. Nang ya kowe didelok masyarakat sekitar iki nek kowe ngrasa mampu sing tuku sing iki ya tuku sing iki. Engko ndak merasa yang lain merasa didolimi kan akhirnya hakul jiwanya ndak terpenuhi. Kowe nglarani tanggamu ya ndak bisa. Nek tak kira tidak masuk ke kategori yang kita maksiat terhadap seorang pemimpin. Ini udah. Apa nih? Ada kan? Next zakat oleh dukun bayi umum itu. Zakat oleh dukun bayi. Zakat fitrah. Ya kalau masuk ke salah satu kategori tidak masalah kan? Maksudnya tanggalan itu nek manusia. Pasti. Maksudnya tanggalan saya Orang masuk miskin, orang masuk jasa bayi. Bulan lahiran biasa. Oh, no. Itu pernah aku ngomong, maksudnya apa ya? Dalam bentuk sosial, makanya itu orang tersebut manfaat dalam sisi sosial apapun itu masuk mustahil zakat. Itu kategori nama jenis sabilillah. Jadi sisi sosial apapun, mereka ada yang mengatakan loh ya, ada yang mengatakan bisa. Tapi tetap sing cara gamane nek umpama luwih hati-hati ya wis sing kira-kira pancen memenuhi syarat nek fakir miskin. Tapi arep golek fakir miskin dino malam riyo ya karo tekani malam tekan riyoan ora nemu mbok nang desa kene. Nemu ora? Sing tenanan lho, orang duit ora iso mangan malam riyo tekan riyo tenan. Iso ora? Nggak ada. Wong kan catatannya malam itu dan itu banyak lagi di sini kuwi. Tapi kan nek melihat konteks-konteks lintas mazhab sebenarnya cara umpama dikatakan miskin nanti hari itu ono jenis Syafi'i kan jelas hari itu juga. Tapi nek ada mazhab lain itu nanti pokoknya selama setahun. Kira-kira pekerjaan corobane duwe pekerjaan yang selama setahun itu tidak orang sampai memenuhi kebutuhannya itu masuk kategori fakir miskin. Yo arep golek sing fakir tenanan, sing miskin tenanan kaya saiki jamane kaya malehan mungkin perlu diistihadi ulang. Mas iki sing kepiye tenanane lho. Kira-kira nang kene iki milih sing entuk zakat kabeh ora. Ana orang sing entuk zakat. Sapa sing entuk zakat nang kene? Kowe entuk atas nama apa? Oh, bukan itu lah. Ini karena bahan ini, Pak. Oh iya. Sing atas nama fakir miskin lho ora? Ono ora? Enggak ada kan? Dan ternyata betapa susahnya memang mencari fakir miskin itu susah sekali. Tapi kok umpama awakmu arep berdalih aku utang akeh, ya ora masalah. Termasuk goreng saja Mas. Iya dong, kowe utang to ora? Ya wis. Jadi masuk ke fakir miskin kita ora patek, wah iya kan utang ya ora masalah. Jadi nek sing duwe utang akeh meskipun kebutuhan iki cukup, nah itu masuk nek saiki koyone luwih aman awakmu.
Nah, awakmu memasukkan dirinya ke orang yang berhutang saja. Ono sing ra diutang nang Jogja. Nang kene sing ra diutang ono ora? Ada. Hah? Ada. Nih. Berarti oh kae wis ora iso iso entuk zakat. Man arada tazawuj. Tidak masalah. Tapi masuknya kan ini barang apa? Ya, itulah maksudnya ini tidak ada sisi-sisi sosial itu boleh ada sisi-sisi sosial. Bentuk sosial apapun bisa dikatakan. Selatannya Praktek sholat jenazah takbir keempat di sini langsung salah dari kitab. Ya. maksudnya gini. Kalau dalam praktek sholat jenazah yang kita setiap kali kita kerjakan itu kan sudah takbir keempat masih ada doa Allahumma la tahrim wajhul yang kita beli kok langsung salah. Ya nggak apa-apa. Jadi maksudnya itu tuntunannya itu. Jadi tuntunannya langsung salah loh. Oke. Ringkas. Gitu. Ini memang ada wayusanu tatwilu du'a ba'da rabi'ah bi qadrima baina takbirat wa ma yaf'alu aktsarun nas minal isra' bisalam akibaha fa khilafus sunnah kama nabah ala dzalika ar-ramli wa mimma yusanu biha Allahumma la tahrimna. Jadi pancen disunahkan tatwilu du'a, artinya awak dhewe itu termasuk yang sunah. Tapi wa ma yaf'alu aktsarun nas minal isra' bisalam akibaha, bahkan sing akeh terjadi ya mungkin nas nanggone napa teng mriku niku banyak pada era itu banyak sekali begitu napa jenenge takbirah sing keempat langsung salam. Mas. Wonten tiyang gemblung awet alit niku sarane ngupakara niku nderek tiyang sepahe napa pripun? Iya. Namanya apa? Masih mati lah. Nah, ya umpamane apa ora dingerteni sadate lah. Apa nih? Terus ana ya niki kula pamit abah. Memang wonten kabar abah pancen drop ya leres, drop. Kondisine kanten darahnya nek wingi nek untuk urusan jantung aman. Ini apa wonten dokter tuki dicek aman, terus gula darahnya aman, kolesterol juga aman. Tapi darahnya niku turun sing kudune 160 ya bang ini 100 nggak salah 100. Jadi memang drop sekali kanten nopo kanten abang niku dahare mboten saged kata dahar yo wonten mutah dahar seperti mutah yo dalu memang sempet nek dawah mboten ning ajeng dawah mboten ning ajeng dawah ya keluar keringat dingin nggih keluar keringat dingin, tapi alhamdulillah ya pun mboten jangka paling 5 sampai 10 menit pun pun mboten puncet nggih pun wae. Nggih dereng sakit awit awal masuk pondok itu memang dereng sakit napa ngimami dereng sakit apalagi ngaji. Ini pembukaan ngaji sore kan terus ditunda oleh abah. Lah ini sore kalau wis gawe kono mulai ngaji wae. Ahad juga kalau dalu nggih mboten rotiban mboten sakit pancen itu sudah rencanaan awit sonten yang digawe menawa wong rotiban yo rotiban ya aku ora iso. Wonten tamu apapun panjenengan mboten manggi sama sekali. Ini sare
di kondisinya pun sepuh bro iwak pamit ndiko adalah sampai kena alumni jalur itu tenangan ini apa saya belum pernah nepal tabah yuk sampai nunggu motor itu tidak pernah jadi kalau jalur itu alumni itu nggak apa men cukup panas jadi sekolah suun minimal lah setiap pada maktubah semoga saya isonya Arab Fatihah minimal Fatihah nah iso yo yang perlu rayu dan sekolah baik kalau bisa 41 kali yang rayu ya semesta tuh sekali yang penting tujuannya nyuwun semoga diparingi dengan apa nih ya jempol Arab matur ajeng ngaturi singkat yo mani nah setelah wis kanggo ngaturi sing iki kula masalah kalau barang ya belum ada matur dari matur. Yuk masalah apa pengawasan malam kliwon iku apa ngendika malam Senin malam Selasa kliwon sing tetep masih dimumpetah disumpah apa iso ngaji apa ora rasa kon teko wae cara ngomong ora iso ngaji sebelum jaga bareng-bareng. Jadi sampai dengan konco-konco ya sebisa orang iso teko yang penting melu mengerti. Memang kadang alumni keluarga SMS atau WA menanyakan kondisi apa kita jawab nih ya memang sempat drop benar. Yo semua ini ya ngomong ya pokoknya itu nggak sing saya lah yang jelas mungkin penggali dari penggali mungkin menggali awak di kabeh mulane saya sebagai anak bukan hanya sekedar anak tapi saya anggap guru saya juga sebisa mungkin wis penting nyenengke lah saat ini penting nyenengke. Aku kalau nek kok mau pamit abah ora parang ya saya tidak akan berangkat. Ini digalah yang Derofi ini tak kabari yang acara. Ini Mas Kamal ngunduh sakit London. Napa? Ini niku asli nih rencana awet ini pancen ajeng wonten keperluan napa ning digalah tadi pun apa nggih ngersake roti. Mas Kamal langsung ontene roti ini nama gelang tok masalahe. Nama gelang karo nang Jogja. Ini Mas Amal nembe tindak yang mulai ada roti niku. Ya ini ngersake. Roti kaya wingi kae. Nggih. Mas Amal wong tak telepon dari posisi teng Magelang. Ya saya tidak usah berkata banyak wis pokoke donga lah donga tenan. Terus napa nggih? Kaitan kalih napa? Kegiatan apa ya? Kegiatan alumnian itu ini sing arep bentuknya tidak arep bentuknya tahun ini mana rencananipun daerah Gerabak. oh tapi kan aku pas nang butuh kayak Gerabak jadi diundang nih orang wong iblis Sami motong itu nggak tahu kalih buto. hah Motong kalih buto. kayak kan anaknya dewe kan ya wes Ning niku nggih tasik. hah Tasik rencana. Dereng enten pemberitahuan diri kapan. Larang pripun ya? Soalnya larang wis kadung wong mutong ya angel tambane. Mutong. Tapi nek
pribadi apa kabeh? Iku asline mboten sedaya ning kan pemimpin sing mboten derek. Biasanya ngono iki kan ya ya tapi barang wong sifatnya manusia juga sendiri sih. Sebenarnya kan kegiatan alumni niku lah ya napa nggih? Cara dawuh Said Muhammad itu kan al-alaqah ar-rabithah baina syekh wa tilmidhi nasrul ulumi wa sir alaman haji. Jadi kita itu butuh yang namanya sebuah hubungan yang selalu menyambungkan ke guru kita. Rupanya apa ya, nasrul ulumi, selalu menyebarkan ilmu yang telah diajarkan oleh kiai, baik secara langsung atau tidak secara langsung mungkin dengan pondok. Dan yang paling penting adalah wasair alaman haji. Kok nek ora ono kumpulan ngeten iki, tentu dia akan mudah keluar dari manhajnya seorang kiai. Lan nek kumpulan ngeten iki kan misalkan ono sing kurang pas tingkae dilike kalih kancane. Dan nek ora pernah kumpulan ya pun nanti jadinya nafsi-nafsi, urusannya dewe. Jadi pentingnya seperti itu. Butuh kapak-kapak ya harus tetap nasrul ulumi wasair ala manhaji, itu penting. Meskipun apa nggih ya kayak kegiatan ini kan tidak dibilang kecil ya enggak, tapi niate cara gamane kan nek kayak Ibnu Mubarak niku ada wahake Bama kolilin yu'adzimuhu an-niyat. Jadi banyak sekali perkara-perkara yang mungkin di mata kita itu kecil, ketok ini ora patek gede, sedikit sekali. Kayak gamane kegiatan alumni 3 bulan sekali ini lah aslinya sithik gitu. Tapi kalau niatnya kita, niatnya awak dhewe nggih nasrul ulumihi, terus bisa untuk asar alaman haji, ya tentu itu akan menjadi agung. Meskipun ya kegiatannya entah itu napa isming orang ming ya napa ngaji ngeten iki kemudian diisi dengan, tapi nek niate panjang tujuan menyebarkan keilmuan sing wonten pondok kan menjadi luar biasa. Warubama kabirin yuqalliduhu yusabiruhu an-niyah. Jadi banyak sekali juga perkara-perkara sing luar biasa ning niate kok mboten bener, itu nanti akan menjadi remeh-temeh. Yusmin napa jenenge nggawe gebrakan, tapi niate untuk wis ora patek syar'i lah niate. Nah niku pun juga akan berimbas terhadap perbuatannya. Ya akeh hal itu banyak sekali. Anane mengarep menti delok menungso itu bukan hanya biasanya dengan pribadi niku orang gawe ngene lah. Wong niate napa jenenge perbuatannya bagus, tapi nek niate kok Allah nggih pun tidak muktabar sama sekali. Terus sekecil apapun yang penting niate napa apik niku insyaallah ya jelas indallah juga luar biasa. Amin. Ya memang kapan-kapan yo angel melu guru tenan niku ngerek asar alaman haji wa angel tenan kok. Piye abah tindak lampahi istiqomahe ngaji, istiqomahe jamaah. Luar biasa keistiqomahan sing seperti itu. Awak dhewe wong iso kumpul ngeten wong arek asar alaman haji iki kaboten. Ya. Terhamane katakan abah niku nek setiap jam 1:30 atau jam 2 mesti pasti itu, dan itu belum bisa saya ikuti. Kula nek tangi ya mesti punjul, ya seragetan jam 4, jam 3:30. Belum iso, mulai saka jam 2 ora iso. Lah 8 jam. Lah apa iki nek 8 sare kuwi dalu-dalu. Makanya akhir-akhir ini abah itu belum sampai sare. Dan dengan kondisi yang gerah seperti itu belum sampai sare. Sare ini kedik-kedik. Makanya nek cara dokter niku nggih napa? Sing penting abah niku saged sare istirahat. Diparingi obat tidur sampai 3 jenis itu orang efek. Orang efek. Padahal nek wong
cara pandang aku juga sing CTM niku wis ora iso melek. Mboten saged. Sampai 3 jenis yang terakhir kuota dalu niku sing paling cara dosisnya tinggi wis 11 orang efek. Aja. Mboten saged ngoten niku. Ya wis kebiasaane napa? Kanjeng Yesus itu sudah menjadi adat kebiasaan nek dalu rapat sari dilalah yo angel sarene, tapi ora sarene apa ya ora kaya awak dhewe. Dopo ngopi. Jadi kemanfaatannya berbeda. Nek cara ora sarene para ulama iki jangan mikirke umat tenanan, mikirke santri tenanan. Awak dhewe ora turune iki mikirke apa? Mikirke ne pernah enggak mikirke seorang guru waduh yo. Guru piye yo. Jarang. Kita itu sok jarangnya ngoten. Sebagai murid itu rapatnya mikirke guru ini. Itu kelemahan murid seperti itu. Akhirnya yaitu nanti keluar dari manhajnya. Tidak apa-apa wis rapate mano. Mau dikon alumni wis alasannya ono ae. Lho mboten masalah ono alasan ra duwe duit. Ora masalah ra duwe duit. Kabeh wong yo duit iki ora mesti duwe, ana kabeh wong duit ora duwe. Tapi ya tetap napa nggih. Jadi ya kemarin pas alumni yang saya sampaikan, jadi tidak usah khawatir tentang rezeki, tapi harus wajib bekerja mungkin. Harus wajib bekerja. Jadi ojo apa nunggu mboten pas. Jadi tetap cara dawuh Luqman Hakim niku lah. Dawuh putrane ya bunaya istain bil kasbi al halal. Ya, kowe tetep kudu kerja. Istain amriyo pitulung sira bil kasbi al halal. Tetep kudu kerja. Sebagai santri itu harus, apalagi santri manusia itu harus bekerja. Itu kudu kerja ngoten. Di annahu maftaqara ahadun qattu illa asabahu salasu annahu maftaqara bihi ahadun qattu illa asabahu salasu masail atau salah satu masail atau salah satu lagi. Jadi orang yang nanti kok fakir, orang fakir tapi gak mau bekerja, itu pasti akan bertemu dengan salah satu tiga perkara. Riqatun fidini, agamanya malah tipis. Malah alim mau kaya ngopo nek ora kerja menane ngandalke, no? Andalke amplopan. Riqatun fidini, jelas agamanya akan semakin terkikis. Nampa saka bondo-bondo rapat jelas. Nampa bondo ini glori koten fidin itu akan terkikis. Sempun nek wis rapat jelas nganu, ya niku berarti kan akan terkikis, akan terkikis agamanya. Wa du'fun fi aklihi, dan akan mengalami akal yang tidak begitu cerdas. Lebih sing mau nek candi ilmu warna-warna begitu fakir wae wis guys daripada ranjau duit lah. Pikirannya enggak begitu cerdas pikirannya. Dia akan tetap merasakan apa nggih? Merasakan aku iki butuh. Jadi misalnya nek diglodakinya wis ora duwe apa-apa dimang itu. Ning kowe melu partaiku yo. Selesai. Kowe melu partaiku yo selesai. Nah, kalian tidak akan jernih lagi. Wazahabu muru'atihi, dan nanti akan juga muru'ahnya. Sing mau santri muru'ahnya luar biasa, kiai muru'ah luar biasa, ini alat hilang. Zahab akan semakin menghilang perawirannya itu, kehormatannya, hibahnya itu akan semakin hilang. Di mata orang-orang yang memberikan, apalagi kayak duit semennya menengai. Kayak duit semennya menengai. Kira-kira misalnya udah duit selesai, nggak ada harga dirinya sama sekali. Wa afdalu min dalika istighfafun nasbi. Lah yang paling parah lagi nanti akan manusia sing orang kayak itu akan memandang remeh orang tersebut. Boleh lah kayak kok cedek karo partai kae, lah kok cedek karo partai kae. Wes ora harga dirinya. Jadi butuh bekerja itu butuh. Oke, ada wa may tawakkal 'ala Allahi fa huwa hasbuh. Itu harus kita kaji ulang.
Ora iso yuk tawakal tanpa ikhtiar. Harus ikhtiar dulu. Wong wa may tawakal ala Allah fa huwa itu adalah fima nalahu, di dalam perkara nalakan wis merkoleh sapa sahas ing ma. Lha belum mendapat apa-apa kok yang dinamakan tawakal itu namanya tomak lho. Mulane aku ora setuju karo pidato Kang Kiai Mami kae. Wah, iki mengaring-aring awake dhewe sira kerjaan. Ya, ngareng-ngareng. Loh, boten setuju saya. Ning dilalah aku ora patek fokus, aku iki guyon karo nawas nang mburi, ngoten lho. Guyon karo nawas dadi ora patek fokus arep ngarep-arep patek fokus. Itu penting. Jadi tawakal itu harus pertama kali ikhtiar, usaha sing tenanan. Loh, niki kelasé Imam Ibnu Hambal nggih. Imam Ibnu Hambal niku nate dimaturi kalih salah satu muridnya. Ya Syekh, ma kulta fi rajulin jalasa fi baitihi aw min masjidihi. Syekh, pripun pendapat panjenengan tentang ada seorang laki-laki yang hanya duduk-duduk saja, santai-santai saja di rumahnya. Terus atau anane ibadah nang jero masjid. Waqala la a'malu syai'an hatta ya'tiyani rizki. Terus wong lanang iki ngomong, aku selarak nyambut gawe ora apa-apa sampai rezeki kula teko dhewe. Lho jawabane saya Ahmad bin Hambal niku menarik. Hadza rajulun jahlul ilmi. Lho wong kuwi sing ngono kuwi berarti wong sing ora duwe ilmu. Ana rajulun jahlul ilmi. Ada. Jadi kemudian mengangkat dawuh napa dawuh Kanjeng Nabi tagdu fitoma wa taruku bitona. Wong jenenge manuk ae lho, tetep usaha. Dengan perut yang kosong dia akan terbang mencari makan. Kemudian kembali ke sangkarnya dalam keadaan perut yang kenyang. Iki kok wong ora ngerti dawuh Kanjeng Nabi sing kuwi kok piye? Ceramane berarti rajulun jahlul ilmi. Jadi tenang, santri itu harus bekerja. Jangan mentongan ngenteni amplop aja. Paham ya? Kerja. Aku ini kerja meskipun bukan saya pelaksananya, tapi saya bekerja ya seragetan njaluk tulung sapa, dan saya juga bekerja. Jadi aja mentongan dan wis ora iki rajulun jahlul ilmi. Jadi penting ngoten niku terus ya kapal-kapalnya tetap nderek dawuhe wis petunjuk apapun itu guru wis pokoke didhawuhi didereki. Jadi ora ono guru ngeton ora kerja iki ora enek. Mesti ngene kowe nyambut gawe. Mbok saya di pelosok itu bagian seperti itu. Tetep kowe kudu nyambut gawe. Bahkan misalkan kowe ning Kang aja duwe anak sih. Ditoto urip tenan. Nek wis temoto ge apa jenenge duwe anak. Itu sampai pesan Yehuda seperti itu. Jadi wonten dawuh meneh an al-qaqafi. Napa? Bisuki ahabbu ilayya min al-qaqafi zawiyatil masjid. Au kama qala. Jadi salah satu sahabat itu ngendikane ngoten, aku ketemu awakmu nang pasar, kowe kerja nguripi anak bojomu iku luwih ndenake nanggonku daripada kowe anane nanggon serambine masjid ning tengah gayane koyo ibadah ibadah. Keluargamu teraniaya merasa apa yo sing lanang ya aja dik, sing penting qanaah. Qanaah penting ora koyo ngono kuwi carane itu. Jadi harus bekerja, wajib bekerja nih. Jadi istain bil kasbi al halal. Jadi tetap harus sesuai dengan real kalian bahwa harus mencari rezeki. Kabeh ora enek cara gamane iku apa ya? Ya wis men ora diremehke ngoten. Tujuan iki sing nggosanmu ibadah. Rekoso nek ora duwe rezeki anane mung tomak, tok ora duwe kerjaan anane tomak tok. Aku yo biyen pernah lan duwe kerjaan anane yo tomak. Ning saiki tak pikir-pikir mosok kakean tomak lek. Wis ora penak ya. Ora penak. Ning yo ono ae ora tomak janjane wis tak antisipasi lah ora tomak. Ning yo alhamdulillah. Ya tetap harus bekerja kapal. Ono kula yo duwe pekerjaan iki mung ora apa sistemnya memang bukan saya pelaksananya. Ini tetap kula duwe penghasilan sing nguripi anak bojo. Ya untung bojo kula ya rada sugih ya untung pisan.
Orang morotua loh, saya membicarakan istri saya loh. Nah morotua, saya tidak membahas morotua terus tidak membahas nama jenis. Bapak saya juga tidak membahas. Jadi alhamdulillah dia bojo sing terima. Ya Allah. Angel loh boleh bojo terimanya angel. Angel. Terima, nilah duwe kerjaan, dhewe duwe penghasilan dhewe, ya wis dikeleki tok. Masalahnya rumah perempuan itu kan mempunyai penghasilan itu yang paling ada wanita yang merasa bisa ini kejadian nyata. Kalau orang menceritakan berumur ada kejadian nyata. Salah satu teman saya dan itu orang lingkup Purworejo. Ini bukan termasuk dari Najam betul. Niku wong ini kita kenal masakop tapi tenanan nyekeli dawe masayenya. Sing penting kowe kerja kaya ngopo penghasilannya sing penting kowe kerja. Dilalah duwe anak nek ra salah niku 3. Dia anak 3. Ya wis iso banget omah kono. Tingkat omahe tingkat. Lah, teng mriku cara gamane niku masakotnya niku cara napa ya? Sing istrinya itu merasa napa? Merasa itu ada kekurangan. Padahal podo-podo pondokan. Dan satu alma mater, satu pondok juga. Nah, temriku akhirnya mencari pekerjaan. Nah, begitu mencari pekerjaan merasa iso golek duit dewi. Mulai komunikasi tidak baik. Komunikasi ora apik. Sampai berakhir dengan pegatan. Lah, menariknya lagi napa nggih? Ya pegatan tapi apa ya? Ya omah ning diseket tembok ngono tok lah. Iku lucu. Lucu ada yang takon, "Pak, jenengan itu kabar-kabar mon pegatan lah kelas." Lah terus kok oke, depan-depannya tadi kita maksudnya ini kok dijajaran ae to. Lah pripun ya pancen karepe ngeten ya wis yang penting kula ya ora maksudnya ora tahu jagongan, artinya saya sudah tahu itu bukan istri saya lah. Ya omahe diparo. Ya omahe diparo. Ada kejadian nyata. Jadi mbok santri apa sing jelas iku padahal sing lanang wis usaha tenanan ya golek duit tenanan. Mulane duwe bojo sing diopeni tenanan. Jadi wis duwe bojo kerjaan, duwe bojone kerja silahkan mboten masalah. Ada penghasilan silahkan mboten masalah. Ning jelas kudu dingerteni nek apa ya surga di bojo iki yo nang sore sing lanang. Iku penting. Nang ora patek dikiwake kan. Nah, yo yang punya istri tidak satu alma mater itu yo kadang merasa agak susah. Tapi insya Allah kesusahan itu nek pancene dirembuk bareng-bareng ngoten iki. Enak lah, enak. Maksudnya istri itu kudu mempunyai jiwa santri itu penting. Orang mesti santri harus mempunyai jiwa santri, harus mengetahui bahwa oh ya bojoku ki biyen mondok, bojoku ki nderek kiai, ya kudu konten iku. Nderek sing tenanan, ya pancen nderek kiai wis pancen kudu tenanan. Soalnya biasane kemasakotan seorang alumni itu sing ora patek dilalah, ora patek ora patek jaya niku rada ana khilaf kalih masae. Rada ana khilaf kalih masae niku. Itu banyak agak berbahaya ketika khilaf dengan masae dengan gurunya itu agak berbahaya. Mulane sampai napa nggih? Wa mahma asyara alaihi muallim bidorikin nek ibaratnya bidorikin fita'alum ngoten. Sayukul itu ngene. Jadi kok umpama kapan ono seorang guru itu wis ndhawuhi apa-apa wis nata dalane kowe sing penting nang omah tetep kerja ana alumni yo ditekani ning dinggone nang alumni daerah tekani utawa selapan nang ditekani ya wis ikuti saja falikol itu wal yada ra'yah. Selain itu juga kamu harus meninggalkan pandangan-pandangan rencana-rencana kamu yang mungkin akan berbeda dengan masae. Kudu diilangke. Wis dawuh guru ngene ya wis kaya ngene. Soale napa kok umpama dilalah pendapat guru niku salah. Artinya dilalah niku ora patek tepat dengan kejadian nyata.
fa inna khata'al mu'allim anfa'ulahu min nasi. Soalnya kesalahan seorang guru mungkin pernah mengalami kesalahan dahulunya ini dilalah orang tepat. Kue kerja nang bagian gas ya misalkan. Ini dilalah rugi ya, ini ojo rugi kan, ojo rugi. Oh tak kayak gas rugi bahaya lho kan. Maksudnya dilalah ora patek hasil. Tapi kesalahannya guru dalam menentukan arah murid itu lebih bermanfaat terhadap murid tinimbang pendapat murid sendiri. Dan itu pentingnya dari guru sing tenanan ngoten niku. Wis kapan-kapan ngiwon-ngen melu kiai. Jadi ta'alluqnya itu harus benar-benar kita jaga. Allah tujuannya wonten selalu hubungan. Yo angel ngoten niku angel. Cara gamane memang harus dilatih. Meskipun itu mondok hanya berapa hari, tapi nek duwe ta'alluq sing tenanan, saya kira guru juga tenanan deh, sing